kagem Mas Dalang sak rombongan nyuwun gending. Apa iki, Mas? Napa niki? Walah, napa niki boten cetha niki tulisannya. Pokoke garam tayub saking Mbah Bus Pengkok. Oh, nggih. Potongan-potongan tang iki orang. Mataku min iki. Wah, nggih. Wah, iki minangkani pamundutanipun Pak Lurah langkung rumiyin. Nah, iki wau nyuwun Roro Jumbrang fragmen ketoprak ingkang dados Bandung Bondowoso Pak Doni. Matur nuwun saderengipun assalamu nggih. Pundi-pundi Pak Doni, pundi Pak Doni. Pak Doni pundi, Pak Doni pundi. Monggo manyedak teng panggung mriki, Pak. Wonten teng pundi? Monggo Pak Doni. Katuran Pak Doni wonten toh, Pak Doni wonten. Enten nggih. Oh nggih, enten. Monggo nggih. Tok. Pak Bintang manggah ngantani Pak Doni. Gebyar. Pinanggan balalan sandoro ketoprak makuto romo laras. Sak menika Bandung Bondowoso. Dipun Pak. Oh nggih. Pripun Pak? Hub. Napa jenengan ati nyake hub. Jenengan kang nyarke riyen Pak jenengan kok. Kula boten saged ya Pak. Lah, kenapa? Fragmen riyen nggih. Tuduk. Langsung ngono nggih. Jogja, kedap kelire dereng dikerek kelire. Lah niki tesih ibu jenengan kelire nggih monggo. Jogja, mandhet kok aja mlayu kowe. Aja bombal. Abang piye to? Monggo gak sedeng. Ana ra sedeng tak gundangi. Lah. Piye Bandung apa? Kowe mlayu tekan ngendi wae tetep tak gundang. Jane perlumu apa? Moyak-oyak aku perlumu apa? Kowe pangeti ana. Prajuritmu wis kalah perang. Terus Ya. Iya. Terus kira jadi wanita boyongan. Niku lirik lagu niku. piye Bandung? Ngene. Ki bapakmu ya wis mati, tak pateni. Lah saiki kowe njaluk diapakno? Lah kok arep bapake to Bandung? Pas aja kene galengan kok terus mbok jubohke arep mbok sandake galengan pas kepiye? Ya karepku ya. Piye? Aku ora sudi Bandung. Rindu. Emang. Aja maksa kaya ngono wong ndame ora sepiro wae. Piye? Ora sepiro kok maksa-maksa nyapa? Ora sepiro ora apa-apa. Wis tau ora penak-penak. Aku ora sudi Bandung. Ora sudi. Kurang gagah piye Bandung? Kurang gagah piye wong kurang daging ngene kok. Kurang daging yang ini tapi Aja nyedak-nyedak aku mah. lha aku sini kowe. Iya are, blur iya are.
Piye? Yo manut to. Aku ora sudi Bandung. Kowe wis merjaya kakangku, ramaku, sak bareng saiki kowe arep bojoku. Mbok dereng ndi rene? Duh. Lah kowe ora melu aku, apa melu sapa? Pasis? Wah, enggak mungkin lah. Aku melu-melu sapa? Aku tanane pinggir dalan ning ngangkut kan aku kok. Tutuk. Tutuk. Ora sudi aja maksa aku Bandung. Terus ini suasana nih, ambil suasana nih, terus ginem terus Pak. Aku ora sudi. Aja maksa aku. Aja kaya ngono. Aja cedak-cedak. Ojo. Mam, aku ora sudi karo kowe nek aja maksa-maksa lho. Dia tak. Aja maksa jare nenek. Dia apa to? Ojo kaya ngono to. Gak, gak. Aja ngono kuwi. Lu aku sih. Gak. Ayo. Lah. Aja maksa aku iki mah karo kowe. Ma. Aja kaya ngono ta. Duk. Roman riyen niki Roman. Boten gandrung niki to. Boten gandrung. Gandrung ya. Gandrung nggih. Moga-moga. Nggih, moga-moga. Nimas, ayo. Mana dia? Agawe roncete kale. Aja maksa-maksakin mah. Lah. Koreak ngene iki gak kepiye aku. Dipaskirin larase Pak, larase dipaskirin larase. Mama. Kok Loro. Jos niku. Bapa langsing. Yo. Opa momondota oke. Kaya ngono kuwi arep Bingung to, Mas. Bingung nggih. Itu gentak genduk. Untung gentak gentung blade. Gentak gendung blade. kaya ngono arep bojaku. Kok anyune koyo ngono to, diajeng. Ya dandan ora dandan ya kok. Kapur. Tentu tak tuh Aku ora sudi.
Joglang. Iki joglang. Jograngnya kene-kene Sing to. mriki lho kene. Iki joglang kene iki. Diajeng. Piye to diajeng? Bandung. Jograngnya kene kok. Iki joglange sapa kowe? Lho ayo. Piye? Apa? Hah? Apa golek aku? Api dhewe bojoku. Lo mampa tanpa Lah punya padulanane. Lah kok malah ana kok iki piye iki? Lah iki rapi kamu. Ya Allah. Hei, iki jaluk Pak Sis neh to. Hei, mau sampean kok malah apa jaluk Pak Sis gak isin to mau. Sampeyan tak diparingi to? Sing urung dikai malah aku. Baik kowe gelem. Tapi dikai kan ya. Mantan. Ya Allah, matur suwun Pak Sis. Adek guyu lho. Mangkel aku ngerti kowe iki. Lah ngene. Masya Allah. Iki aku sing kono kok mbok goleki ae to. Ya aku lah. Kamu wes serah kok sama ya. Munggah nanti. Aku mah. Ayo. Aku mah dan aku tidak. Ketoprak asli nih. Orang-orang gak jalan iki lho. Lah iki nek aku ditunggu bojoku ning kono kok ora ditu. Kok aku gak bisa kaya ngono. Padha wae aku itu gone bojoku. Aku iki bocah iki. Ora masa kaya ngono. Ya saya Rana. Ayo Diti. Aku kene. Megang pergi. Iya. Dadi mbane ya kono dadi bendaraku. Megang pergi. Ya. Rene Kang Mbak. Kakak Mbak to. Ya. Pergi Bu. Mantap. Wah, matur suwun Pak Sis. Lah iki jane go bayar bakso mang. Bakso niki wae dereng bayar lho Pak jenengan, Pak. Sampun, kula kita nek utang niki, Pak. Boten. Iki nggih kula subake malih nggih pergi. Diajeng tak subake. Kula. Tak sumpah. Nggih, matur sembahyang. Jadi sementara aku mau mbok paringna kono ta. Mau mbok paringna kono. Kowe njaluk. Iya, lo tenan. Kok tak kaya ngene ta? Aku. Iki kan jemaah rene mak dewerana lho. Penonton iki ning kono. Mosok mbok bokong Lah, kowe iki nang kono wae? Aku mbok nang ndi to? Lho, sik tak ngandani. Kowe roh aku ngono. Kowe roh kuwi kok ngono. Iki jane sing mbok golek iki sing piye to? Walah, abe aku seneng yo. Kene aku seneng kok. Lho kabeh kok mbok senengi iki piye, Pak So? Hah? Wong sedekah ki ora kowe. Lah napa kiat jenengan? Napa kiat jenengan Pak? Oh kiat kok. Ben dinten dadi apa? Wong kene ngombe mari Mas Kong. Mungkin hari Mas. Hah? Ya. Sama. Niki Apa kowe jelas nek? Ayo ditutoknya sisik. tutupno
sik ya. Ditelaske riyen no. Jumi. Anu upane wonten iklan. Oh, enggak durung bar kok wis delok selendang biru. Ayo diterusna. Ayo terusna. Jogja. Saat ini anu, bacot ke tembangnya Pak. Tebak napa? Roro Jograng no, jenenge Oke, Bekso no. Nggih. Oh, dereng putus nih. Dereng putus mau. Oh niki wae. Jogja. Oh, Dereng moga. Jogja. Piye Bandung? Aku ngono wis dadi ra sabar-sabare wong. Ning kene kowe isih nape aku. Aja banter-banter muncrat kabeh. Piye? Niki Piye? pedang niki pedang nggih. Pedang. Gede ya. Timbang deh. Yen kaya ngono kowe nape karo aku, luwih becik kowe mati. Atik gosek ning opo? Aku nek dipateni yo mah. Lah kepiye? Yo mah aku kayak belum nambah duit kok. Mulane nek dilem yo kaya aku. Ya. Kadang-kadang deh. Ayune putra undung. Isih ae niki. Barang cek. Dasar. Pon niki mau lanjut ke topaan niki mawon. Aku gelem Bandung dadi bojo. Iya. Nanging aku duwe bebono. Apa bebono? Aku njaluk bayi 1000 sewengi kudu dadi. Hah? Bayi candi kok bayi. Candi dudu bayi, Jo. Boyomu buka pegel dia itu, Bayi sewu. Jaremu kuat. Apa ngono aku kuat wae. Nek boyomu kuwi buka pegel. Ya, aku njaluk bebono candi sewengi kudu dadi 1000 Caca. 1000. Iya. Apa kok saged? Apa nek kuwi mung 1000, Nduk? 5.000 aku sanggup. Leru kono iki. Iya, yen kaya mengkono. Dino iki uga bakal tak gaweke. Iya. Tenono. Duduk. Enteni Bandung. Para kawulku kabeh. Padha dirungokake. Iki bakal gawaku jaluk bebono. Yaiku candi 1000 cacahe. Mula kowe kabeh aja padha wedi kangelan. Bengi iki uga kudu digaweke. Ayo padha diwiwiti.
mau dilawan. Wis Dadi kabeh. Tontonen. Kae tontonen. Adalah. Sisih kidul kae 250. aku balik ngitung. Hitungan, Aku ora hitungan. percaya kalian mau ngitung. Hitungan. Hitungan sisih kidul. Ya, tak hitungi. Ning ngarep kono, Oh, cacahe ana 300. Yo. 300. Sing kono tak hitungi. 300. Hitungnya aku kok kowe jare gitu. Ora Sing kene iki 250. Sing sakit ya Bu. Nggih, Pak. Napa nih sik 250? Lan kene iku. Napa tandine? Tadine. Oh, alah. Nggih. Nggih lah. Lah kok kula nggih diitung to, Pak? Lan nggih lan iki candi-candi iki. Nggih. Lah sesewetan ke. Saya muni wis berang kae ya tadi kae. Kae tunggale Pak Abi ayo ngono yo. Bapak polisi iki. kabeh wis tak hitung cacahe 999 Bandung kurang siji. Kowe ora iso bojo aku. Lah kurang siji wae yo. Emang kurang siji wong aku njaluk 1000 kok ngene Yo, boten sakit lho, kira setunggal lho. Emang. Waduh. Aku lek aku jomblo. Ini ora jombrang. Bantuke jenengan kok. Wah. Jogjan. Iki mesti akal-akalanmu. Supaya lagi tabuh telu. Aku ngurukake jago padha kloro. Iki nek ngono yen akal-akalmu. Ora candi kula 1000, ya kuwi kowe sing dadi. Candi aku gaya gini. Jawab. Kene iki wis kadung dadi uniku. Yo ora dadi ngopo. Yen ngono kowe dadi candi. Dadi ratu ning candi. Wis ngono wae yo. Tuk tuk. Anu, kembang. Saya ngetung juga lagi ngomong. Langsung nembak. Oh, ora jombrang ngoten to. Langsung nembang karo sapa? Kula. Kak jenengan karo sinten? Ya sampean. Lah aku wis dadi patung kok nyanyi. Ya wis rampung kok. Patung ora. Dikenen aku. Iya iya. Langsung tembang mawon ngene iki nggih. Nggih. Bukoke napa? Bukoke napa? Bonang. Napa saking? Tayo nggih, garap tayo nggih. Langsung Dandut. Dandut oh nggih. Apa peng? Langsung ublak-ublak yo. langsung aku ya. Ora jombrang.
Wah, jan gayeng tenan bengi iki lho. Jebul tobrem kene yo duwe dagelan. Duwe Pak Doni ya. Nggih. Wah, pokoknya matur suwun Pak, matur suwun. Matur suwun ugi, matur suwun nggih.